jumeneng saka palungguhane. Yem. Yem. Ya kancane ngisik Sugeng dalu Mbak Mimi an Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik. Waduh pripun kabar nggih sae to Mbak nggih? Pangestu panjenengan pinaringan sehat. Amin, alhamdulillah. Iya. Wong ayune kaya ngene, ayune sesigar jagat. Nganti donya ora eneng sing nyaingi karo ayune Genduk Apri. Lah nggih to dasare kula sinden enom. Heeh. Tur wedok. Iya. Disawang ya patut. Iya. Ana sinden kok lenang, tuwa dandan wedok. Wis. Ngapa lho, Lek? Mbok agek lekas ki mbok yo ngalembono sik, ora langsung natoni kancane. Lah kok kowe sing krasa? Ya krasa sik tok mloh ketok lanang aku kok. Ya ora dadi baya pengapa. Sugeng dalu ki Lek Mimin. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi, tebih saking Klaten sowan wonten ing Mijen Semarang, Jim. Nggih niki wau macet mboten wonten Krapyak. Kleresan penjenengan paring dawuh lajeng kula mboten miyos Krapyak, medal Gunung Pati. Iya, syukur. Ragi buntu sekedhik dalanipun kala wau kaya dalanku ya, Jas. Apane? Anu malu ditutup dalane malu no. Lah iya. Sowan wonten dalemipun Pak Suparjo. Pak Suparjo wonten ing wilayah nggih menika nek mboten klintu lho Mbak menika. Wilayahipun menika naminipun desa Ngadirga. Ngadirga. Mlebet Mijen Semarang. Mijen Semarang. Ngatur sedanuwun menika ngawontenaken adicara Walimatul Urus. Walimatul Urus. Hemah-hemahaken kan putranipun. Nggih. Kula dongaaken mugi-mugi temanten kekalih tansah pinaringan kabagyan kamulyan enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Nek kagungan momongan ya nak. Putrane sok nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Sejati tulen. Nek metu wedok ya wedok tenan. Wedok sejati. Aja kaya kowe. Ya kowe kok aku barang lho senengane. Lah nggih. Bangune Bagya Mulya anggone mangun bebrayan agung, bejone bejo akhirat ya nak. Nah, sinaosa diparingi jawah. Mugi-mugi rezekipun Pak Parjo lan temanten kekalih lumeber kados toya jawah wonten dalu menika. Amin. Amin. Sing jenenge udan ki aja nganti didadekke alangan. Ning udan ki mau apa sing dadi karepe Bapak Parjo sekali Ibu Siti diudaneni dening pengirane diudani dening Gusti Allah. Nah, ngono lho. Nek kula wilayah Semarang kilen kula rada paham familiar. Lah kok napa Le? Apa nek anu Kali Banteng sak kiwa tengene iku ya aku apal. Kowe nggo napa? Apa wis tau urip ning kono? Menika ten objek wisata, Pak. Apa? Sunan Kuning niku. Kowe nggo napa ta, Le? Objek wisata kuliner daharan. Oh. Iya, daharan yoga. Lah kula raten Semarang ada sekitar 12 tahun to dados nggih banyak ngertos. Wah, wis tau 12 tahun ning Semarang ya. Semarang menika. Lah nggih. Ya syukur. Iki komplit pengrawit. Terus panjenengane Bapak Parjo ya awan mau wis gambusan terus perlingan wingi bengi ya selawatan. Dadi komplit agama ya oke, budaya ya oke. Sing nggih gonggongan pakeliran dalu menika. Nggih. Kang Asta Kitantut Sutanto. Nek ngrawuhke bintang tamu sing pinunjul ayune kaya kimplah-kimplah kaya duduh gule ngene. Telek kok le senengane. Bintang tamune Mbak Princess Aprilia kalih Pak Desukimin. Nggih. Tak pateni dhewe lho kene mateni. Lah nggih. Iki ngene lho, Lek. Matene rak wis
wis resmi dadi garwa. Tembung lain iki rak bojo liyane. Lah kuwi werdekno kowe iki. Bojo. B-O-J-O. B. Berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. B. Orang tua, agama, negara harus merestui. Lho, mergo pangestune wong tuwa ki dadi ridane Gusti Allah. Agama kudu duwe paribasan aja ngantek nalisir soal anggaran agama, negara ndek surat nikah kanggo kekuatan hukum. J. Jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat. Hanya maut yang memisahkan. Pati ya. Pati. Sing misahke. Yang terakhir. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya, KDRT menyakiti hatinya, membanding-bandingi karo wong wedok liyane menika ya ora prayoga, ra trem. Mergane ngapa, Lek? Ya sakit to nek wong wedok nek gur dipaidung ngono iki. Satu tetes air mata dari seorang istri adalah 1000 dosa kamu wong lanang. Mosok to, Lek? Ya iya no, aku ya mudeng no, soalnya aku ya lanang dadi mudeng. Satu tetes air mata yang keluar dari seorang istri karena perlakuan suami, 1000 dosa kanggone wong lanang. Termasuk kowe. Ya kowe barang. Dadi nek nganti wong wedok nangis gara-gara lakune wong lanang ki wong lanang dosa. Nggih. Nek wong lanang nangis mergo lakune wong wedok. Nah, kowe ya kudu adil lho, Lek. Wong wedok ya introspeksi. Kedah introspeksi aja mung rumangsa bener paling bener terus engko purik menika aja nganti. Nek ndek masalah aja ngantek purik, aja ngantek mulih tanpa dipalilahi garwane. Lah menika. Soalnya sak dawa-dawane lurung isih dawa gurung ana swara rasen kok bumbon-bumboni nambah-nambahi jane masalah cilik malah dadi masalah gede lan di situ akan muncul perceraian dan sak piturutipun. Ora diparengke perceraian kuwi mau. Aja nganti, tenan enggak. Iki dibersani dening para kadang-kadang para tamu undangan sing paling rawuh. Tan kantor menika pasar Jujunika ingkang wonten ning Growong Ler. Yuwono Pak Gofar ingkang saking Nolakerta inggih kepareng mirsani. Pak Kalis ingkang saking Kuwarangan Mundu menika Mas Suli Sanggang. Halo Pak Dalang, aku pun. Halo. Oh iya. Derek bungon kita antut Mas Hendri nyuwun Simpang Limaria. Wah saking Solo. Tangerang hadir adik lanang tole Maman sehat-sehat terus ya Le Man. Nah yang Tan Kantun Pak Parmo Manyaran menika Tan Kantun ugi saking para kadang-kadang Mbah Sukaji saking Ulingi Blitar menika ugi Mas Purmadi Samarinda adminipun Gapiro Budaya Mas Waris Sugiono ingkang saking Surabaya matur nuwun sangat. Iya syukur nuwun ingkang mirsani wonten live streaming nggih kathah TikTok nggih kathah nggih ayo nduk coba rakitang sak cengklingan gandeng begini ya bintang tamu terus ya sinden sing kondang kaunang-unang mula rakitang sak propirane kowe ya nembang sing apik konjuk kersaning temanten sekalian. Kula Apri karo sampeyan. Ora mung kowe tok, kowe ngopo? Kowe ngopo kok senengane. Lah kene Apri kur angka ikut. Nggih, kaya ngapa? Tembangipun menapa Mak Cak? Tembangipun menika konjuk saning temanten sekalian menika nggih supaya kabeh atut urutut reruntungan ki mau ya ditembangi sing apik sik. Bahwa pun monggo melatiri nonce nggih kenging, sinamya ning tawang nggih kenging, terus mengke diteruske ning langgam apa setya tuhu ya kana. Oh iya. Ya nembang sing apik. Monggo Pak Apri. Wong wedok ya ngrokok hae kok malah pengaruh ning swara. Lah iya. Coba nek kowe kaya ngapa nek kowe sing wong wedok tenanan rodok mundur. Ya. Lho piye lho? Iya. Raroncen tak kala mendinge muntir. Wis ora bejaji ben tutuke karo Mbak Apri. Wis suara Sukimin. Raroncen malati. Wah, kaya dalang nok. Putrane Pak Tantut. Oh. Arep entuk sapa? Ya
Sapa ya ponakane Pak Tantun kan akeh purunane Pak Rangga, Tantun. Rangga ya ora apa-apa, Botot Nurdin ya apik. Botot ya oke. Tenan. Melelo. Ya. Rina wengi hamung dadi impen. Wih, Nanti Lek ngarit. Bapuntone pantes tiga Lho bapak-bapak saya lenggah kene iki nek ayune ayu sing cilik ning kok nyenengke sing dhuwur ya ngono ki bapak kok nyenengke. Lah kowe iki sing diarani wong wedok gembetot ya kowe koyo Le. Soalnya ada orang yang cantik tapi terlihat biasa saja. Ada orang tidak terlalu cantik ning aurane positif katon nyenengake cahyane sumunar lho. Nek kowe kan ayu mergo suntik putih nek aku ora karena air wudu ya sepeda. Lah nek air wudu ki kowe terus salate nggo ruko apa sarung? Yo nganggo sarung to, Pri. Ning motife kembang mlathi. Oh iya. Mangga dipunlajengaken. Ya. Ingkang mawe uya monggo diatur neno ya tembang kangen nggih kenging ya oh memanikmu memanik ya kena Gojek. ora dadi boyo pengopo Gesut. mangga ya mong sliramu kang dadi maning ing kalbu pinggiran kang katon malelingku sibatan kaeling nadyan ada rasaku tansah sumanding Aku mung tansah ngenteni karepadan oh tetes sing tresno pedang satu dadi katarine atiku tansah nanggah kasmana.
syukur sembah nuwun sanget. Sampun lumadi menika, Mbak. Nggih ya syukur ngatasé piyayi kakung iso kaya ngono ki ora hebat. Ya iki ada organ-organ yang harus dikencangkan iki, Ces. Contohnya apa? Ya iki paribasan weteng kudu dirut-rut men ra ketok mblending. Bokong trepos disubal men ketok. Lah, mula ana ngono kan aji ning diri ana kedaring lati, aji ning salira ana ing busana. Bagaimana kamu menempatkan pakaianmu iki cerminan dirimu juga. Lah tole mbok dekek ngendi, Lek? Iki tak jiret. Oh alah Gusti. Nggih. Menika saking Mas Yuli saking Batu Malang nggih hadir mersani. Mbah nuwun. Saking Pak Jokowi katur kadang-kadang KFC SBA Kang Sami rawuh ki punjung sak kanca-kanca. Nuwun ngapunten mboten saged hadir Jawaya awet matur nuwun sanget. Mbah ya mung ora dadi baya pengopo-opo lek punjung barang ya rawuh iki. Lah iya. Matur nuwun sanget. Coba Nduk Mufidah Sofiana. Kula suwun tunalak ning pepanggungan. Lah iya. Yang apa Nduk? Wayang waktu kita tamasya berpilih-pilih kota dan gak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca dari kata berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Selamat malam Dek Mufidah Sofiana. Selamat malam Lama ya ketemu. Oh ya ampun, kangen banget ya. Kangen banget. Ngene iki lho nek sesama gen milenial ketemu. Loh, mesti ada chemistry-nya. Beda sama yang di belakang. Ini gen milenial kita berdua. Kita gen milenial. Nek sapa Dek? Drias ki Gen Z. Gen Z. Lah ini aku Gento. Gento. Halo Pak De, pripun sih? Pak De gundul pun kamu gelukan kamu idep. Rambut kelek bareng tahu idep kok. Lah wong biasane lek teng griya kula nggih ngertos. Ya lu merasa nek diceluk Pak De. Lah wong jenggote yo sing ceringi. Lah iya ta. Jadi darurat bar asar tak kerok kok bar maghrib pukul meneh. Jadi wong wedok fertil subur ki yo ngene. Waduh, subur. Subur rezekinipun lumintu banyu mili ngoten lho. Iya, ya ngono ya. Dadi nek wong tuwa ngarani rezekine lumintu, ora itu akeh terus entek ning sedikit ning paringi ajeng. Oh iya. Wong ibadah kan ya ora mung obor blarak ning diparingi istiqomah. Istiqomah iku lho sing angel. Kadang kala manungsa ki dikai cobaan eling Gusti Allah. Tapi malah kala dicoba kekayaan, harta, tahta terus lupa karo Gusti Allah, lali karo Gusti Allah. Angele wong ibadah ki ya istiqomah kuwi. Cinta karo bojo ya sing istiqomah kuwi angel. Jaman jek ayu, enom, sayang banget. Engko tuwa sithik wis sia-sia berarti ora istiqomah lho. Istiqomah ki mudah diucapkan ning angel anggone nglakoni. Lho, dirungokke nek Gus Sukimin lagi. Gus Sukimin. Iki panyuwun saka Pak Widodo, Pak Wid Padaan ngersake nggih menika caping gunung dijengglengke. Yo. Yo. Caping gunung yo. Iya. Bedane sing wis kendho-kendho karo sing prawan ki goyangane kok ngopo ngono. Bedane wedok asli karo gojak-gajek iki ben piye? Kaya ngapa? Iya. Neno. Ingkang jenggleng sinten nggih? Ingkang jenggleng nyuwun tulung kali Mbak Apri sik. Kula riyen. Aku diwet-wet kaya barang mahal cantik iki diwet-wet kok. Alah, diwet piye? Elek men. Pendem kali. Lho kristal ki nek ngantek pecah ra ya ora ajine engko. Alah, kristal apa lek. Iya. Ya maka, Mas. Lah kok nganggo jegok barang to, Nduk. Pemanasan dulu gitu loh. Iya, ayo. Lelek kenapa jane? Percil ya. Iki kemo ki aku ki mangan tekek ceritane iki. Dadi iki kemo ki enek sing nylilit ning nggo ketenggorokanku. Mbak coba dilogok oleh. Ajarin.
kaya ngono ya nduk Mufidah ya. Lah nggih to. Faktor usia lek mimin genti. Ayo busuk. Iya. Busuk gundulmu kuwi. Busuk Kimin lho. Iya. Bu Kiki. Kok iso Bu Kiki ki? Sukimin diambil Kiki. Kok busuk batang ya. Iya. Yen majang among karaja nar koneng wekian ngapa? Lah aku dhisik melu silat tok pri dadi cek kebawan ning panggung ngono lho, Jan. Wong jenggleng kok kaya pitik memeti ngono malah. Karakternya dhewe-dhewe Mbak, kembar identik aja beda karakter, beda watake. Apa meneh kita dilahirkan dari rahim yang berbeda. Dadi kowe nek kendangan ngene iki mau cocok ora? Anu kaya Kurang. gegesiteng ngono. Oh, nyuwun anu Mbah Madya sing jenggleng. Lek Min. Yen kembang ayam madya. Anu apa kuwi? Yen memajang ngono. Tidak. yen memajang yen memajang Ayo Mbah Madya. Bontot wae ning alon ae. Among karo nar koneng Wis aja ngoyo-yo gula perot ngiwok. Benakno Mas. Ki panguripan lho iki. Abrakan gombale kok panguripan. gombal niki Gombal asli no ora. lah ngono kok jarene Ning apik nggone kono karo tekmu. lho kok iso Ndekmu nek gatel aku dikukur. Heeh. Ndelik men ora. Lah piye? Dicopot diketek ngene lho. Isine gurem, coro, rayak ngono kuwi. kembang. Ayo saiki mau pindah genti. Iya. Ingkang jenggleng. Heeh. Oh nggih. Iya. Siap-siap, Nduk. oke Kembang wae petan Parni. Gunung guna niki sapa? Kok iso polahmu iki lho? kok ngungkuli ya, malah ngungkuli aku ya. loh kan ya jenenge Totalitas. bocah cek enom ki yo ngene iki Aku dhisik jam 6 ya ngono ki setelah menjelang menopause ki lho aku terus. Lah. Nek kowe dhisik tau ngene iki, Lek. Tahu nomor. Iso mumbel-mumbel ngene Ya iki. isa. Mbak coba. Engko bedah. Kok bedah bledos to. Iya. nggih niki anu gentosan kalian Mbah Imin Ya kowe Loh, ae. kan jenengan kan nate dados guru kula to kula kan pengen ngertos wantene jenengan Anu wae, suara lanang wae rasa kokan pola. Ndak. Serimpet kembenmu dhewe malah Kok ndak telake muntir. muntir malah. Pacitan. Pak. Sing apik. Kok ngene dadak kaya mengadan kaya lho. ngatene Pacitan Nanti, Lek. Rondo.
Lho artis kan yang panggung, kalau di bawah panggung saate rondo ya rondo, saate tahlilan ya tahlilan, saate serawung masyarakat ya serawung masyarakat, gotong royong. Artis itu kan profesi, tapi kebiasaan di masyarakat ya di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Loh, apa selamanya kamu kan jadi bintang. Lah kok kowe wong wedok seneng rondo? Kok aku pengen dirombong wong sak RT kok. Ngedan. Oh ngedan iki. Nek ra mendem ya ora kol. Mas. Yo. Pacitan sarwi jenang. Ayo. Boem iku kok boem. Kak lek ketok-ketok gur boem bae. bar padu mumbengi sampe bontot. Lah iya. Ya, Mbak Mufida. Mengko Mbak Mufida terus mengko di anu senggaki. Ya, saka Mbak Apri terus Mbak Mufida dinyenggaki terus Mbak Mimin. Ya. Enggak. Parian. Lah iki ngene Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Mufida. Pokoke senggaanmu seputar masalah Pak Parjo. Oh nggih. Siap. Wis to, mengko nek sampean gelem ngalem Pak Parjo, mesti Pak Parjo munggah nyawer sampean kabeh. Walaupun foto kalih jiwit kula kok Bapak. Waduh. Sapa Pak Parjo? Injih kalau Pak Parjo niku jiwit bokonge Mbak Mimin tibake gur oleh gabut. Gabut jak mending sepet. Ya Mbak Mbak Apri sih. Nggih. Ya. Neng Ayojo. Ayo Jo. Tuku klenteng. Pak Suparjo. Alah piyayine ganteng. Ganteng Pak Suryani ya ganteng penggaliane ya. Apine ya ganteng ale. Ya Mufida. Ayo Mbak Mufida. Ayo usaha dah. Iya. Neng Sukoharjo. Neng Sukoharjo. Tuku wedi. Pak sinten? Pak Suparjo. Muga-muga kathah rezeki. Amin. Sik enek-enek. Apa nih? Neng endi ya? Surakarta. Mboten. Piye? Neng Sukoharjo meneh. Neng Sukoharjo. Sukoharjo. Lali dalane. Terus Pak Parjo. Pundi sawerane? Jan. Iya. Pundi sawerane ngono ki lek. Ku tak suwunke, tak suwan rono. Mimin. Ayo, Dedek nggih. Aku wuda. Gilani. Kok malah Lah nek pas papung apa ya nganggo kaya ngene. Aku wuda. Diindek yoga. Ya sapa sing nyawang ayune kok ngene, sapa sing mripate ra kemandil kantil. kayak ngono ki wujude kaya piye ya, Kak? Wujude teng cerongat kae. Pripun Mas pengen dhahar kula? Nggih, Mas. Iya. Aku wuda diindek yoga. Mugi Pak Suparjo bagya mulya. Amin. Doa terbaik kagem Pak Suparjo. Mugi-mugi enggal tergugah hatinya untuk naik ke panggung. Loh, ora kudu nyawer lho, Le. Ora kudu nyawer. Ikut bergabung, melu gabung. Ngersake lagu apa? Ngersake lagu napa? Luwih prayoga Pak Suparjo disuwun pinarak munggah sik. Saniki. Iya. Monggo Pak Parjo. Monggo Pak Parjo. Pinarak iki. Arep ngaturi mantene ketoke mantene saya. Pun sare kalau kok sare ngantenipun kakung. Lah napa kersa Pak Parjo? Niki kersa sampun minggah menika. Nggih. Atur nuwun. Mangga Pak Parjo. Iya. Pinarak iki.
Parjo. Wedeng. Matur sembah nuwun Pak Parjo. Sampun ngundang kula, Mbak Yu kula lan rincang-rincang Nimbali kanca-kanca Among Rasa sekalian kitantut Sutanto. Gandeng menika panjenengan sampun nimbali kula kekalih. Menika panjenengan angsal bibingah, angsal bonus hadiah yang tidak bisa dilupakan seumur hidup dan tidak bisa diuangkan ya hadiah menika. Hadiahipun ciuman dari Mbak Mimin, monggo. Nggih. Salim riyen Pak, biar tidak Boten bisa napa-napa. Mboten napa-napa. Boten napa-napa men Mboten lanang men bisa. Pak nggih, mboten Koro-koro nggih intermezzo, Pak. Nembe pisan iki to Pak diambung banci. Kok seneng Pak Parjo kagungan kersa kemah Iki kenangan yang tidak bisa dilupakan seumur hidup lho, Le. Aku wis tahu diambung banci tuwa. Mbok pangandikan, Pak. Raosipun das pundi? Bunga anggene kula nekake Pak Tantut kalih Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih. Nggih sembah nuwun, Pak. Nuwun. Sing sampun nggih sampun, Pak. Badhe nyuwun lagu. Menapa, Pak? Sambel kemangi. Sambel kemangi. Tapi dibakuli kalih Mbak Apri. Oh, Nggih. Oh. Siap, Pak. Siap. Sakniki napa mengke, Pak? Lho sakniki Sakniki. pedhot sik pokoke lagune iki ape ngono. Gandeng sing nanggap kok. Iya. Sampun ngeten kemawon, Pak. Ngeten mawon, Pak. Piyai kok alus. Alus, anteng, Piyai alus, ganteng, teteke gitu. Lah iya. Sor Kayak kagungan showroom mobil. Showroom mobil? Wah, padahal. Jak piyaine alus. Lomo. Ber budi bawa laksana. Nyanyo. Berlomba-lomba dalam kebajikan. Lho, piyaine alus. Aku gur wedi nek dit Yasin kae lek Hati Yasin. sambil kemangi nggih Pak, sak menika nggih. Nggih, Oh, ya nggih. apa. Pengko tapi ngundunge bariki. Lah, mau pita linggih sik. Wis dijaluk piyai loro kok. Siap. Dijaluk Mbak Mimin karo Mbak Apri kok. Yang Banci semakin di depan. yang apa? Awas ya. Pun mandap piye, Pak? Joget ringin.
luar biasa. Ya ngono ki mau panyuwune sing di omah ya didhisikke. Nggih. Jadi paringi bebingah kathah sanget berkah nggih, Pak. Diparingi panjenengan. Nggih, menika diparingi kathah sanget. Alhamdulillah. Kayak wayahe sesuk ya suntik kabeh to kowe. Tak ngoni suntik kabeh ya, Cek. Jagane nek jaran-jaran pengin merawoso aku. Kok jar sembanuwun nggih Pak Parjo. Paling kirik sing gelem ngene. Pinaringan sehat, Sehat ya, Pak. Nggih. lancar usahanipun. Ki panyuwune Mas Widodo Padaan kuwi mau dituluske caping gunung dijelengi ki mau. Ya, Mufidah ya pasamu. Ya. Alah. Ya. Ki kok njaluke diriyoke. Mengko nek kowe wis ngriyok, ya ta? Mufidah, kuwi mengko Mas Widodo arep nyawer kowe gendi. Oh, Pak Widodo. Pak Widodo niku nggih gadung kagungan showroom iki pokoke kepunganku ning kene iki kagungan showroom kabeh. Tenan kok iki. Luar biasa. Lah iya, piyayine meneng dia Pak Parjo ki ta, Nduk, ana Nggih. apri. Nggih piyayinipun. Dhisik ki mau berawal dari tukang ojek, Nduk. Nah, beliaunya ki mau ora sombong delalah kersaning Gusti Allah. Beliaunya diberi berkah yang melimpah yang mengkene ki mau dadi kagungan showroom mobil. Lho, kowe nek nyawang wong sukses, aja disawang suksese. Sing disawang ki prosesnya. Kristalisasi keringate iki lho. Nyatane beliau saiki dadi luar biasa. Lek men zaman durung dadi ngene iki, dados dhisik napa? turut bang. Loh, kok iso? Bang Jo, ngamen iki lho. Kuwi dhisik ngamen. Oh, berarti sing kaya ning Jogja kayak. Dhisik. Nah iya. Dhisik jenenge pas ngamen kudu mimin. Napa? Putri. Putri Mutiara Retak dhisik. Jeneng rakulane kok. Ayo nak. Mas ya. Yo. Riyoke. April aja melu-melu, mimin aja melu-melu. Oke, Bos. Ya. Udan panas panas enak edi udan Bani. caping gunung Awas. Mas Widodo. Yo, alah, yo. Menika kok sing ingkang nyawar menika Mas Widodo saking Padaan. jebule kok bagus toh Pak Mas Widodo kiki. Oh, kandhani Kak. Ya ampun, aku Mas Widodo munggah langsung rahimku semelenget lho, Nduk. lah kok malah semelengeti lho. Lha panjenengan iku gadah rahim toh? Rahime terus ketedonok. Mulane kuwi Mas Widodo kuwi Padaan kuwi cedhak Padhareja niku jejer desa mriki. Oh, ngaten. Ya mung nderek Kecamatan Ngalian nek kene iki Mijen ngono lho, Nduk. Ya. Pun benten.
Perdatasan kecamatan. Wis nate nimbali aku. Lah ya iki Mas Widodo Padaan ki mau ya kono kuwi kali Ancar kuwi mau nggone lek bejo barang kuwi dadi ya kabeh dulur kabeh waris. Lah ya. Wah, luar biasa. Mugi-mugi rezekine pun lancar. Amin. Oh ya melu reak to lek. Aku ora privarises wis metu kabeh. Wah iya. Nenong, ayo Mbak Princess Aprilia. Ya. Nadyan wadan sarata lanang. Le bejo pikantuk salam saking Mas Yadi Tingkir, Ibu mirsani. Ya ya. Matur nuwun sanget. Mengko Pak Widodo, mengko ya kersane mau rak wis nyawer to, Pri? Pun. Lah, engko bar iki kon nembang genti. Oke. Siap. Karmane iki mau anu nuwun sewu, karmane iki mau jambu alas beliau nyanyi. Wah. Nggih. Jambet mono. Lah ya. Nino maneh ya. Inumane banyu Monggo dipun lajengaken ayo Mbak Apri genti-genten karo Mufida. Apa ya Mufida ben rada ora menggeh-menggeh nemen ya.
Iki kan caping gunung kok nganggo mere bareng. Loh, ini tuh ya ciri khas dari metal rock itu ya. Ora. Kuwi mau nek sing mere iki dudu kowe move. Lah, Sing mere iki nek mimin. Kata mere apa wong umur? wedok nguyuh no. Mere apa umur? jenengan nate ngertos lek wong wedok nguyu nggih kados ngoten niku to. Lah aku setahun duwe bojo kok goblokmu. Ngerti. Emange kowe nek nguyuh mah kaya wong celuk-celuk. Mergane kan aku nek keterke Pak, terke bengi-bengi kae nguyuh Pak wedi Pak ngono. Nek eneng mo ngono lho. Mone Wardi kaya ngono. Yo, rocker. Sokor mesku. Pengen joget kaya Mufidah. Heeh. Neng aku wedi. Kahanane piye? Kok nek susuku nglumpuk dadi siji. Malah susuk malah arisan. nek mah tekan geger. Luar biasa mula kaprahe Mbak Mufidah itu adalah Presiden Caping Gunung. Nek Presiden Podang Kuning iki Mbak Putri Anjarsari. Nek sinden kentir niku sinten? Lah kentir ya kuwi Mufidah kuwi. Luar biasa. Wah nek nyambut gawe totalitas wis tenan. Petingane kiambak kok sinden niku. Wah tenan kok semangate kerja luar biasa. Nah. Itu dasare mangane ya mung sithik. Walah. Ha iya. Ciri pun gadah ciri khas sendiri-sendiri. Heeh. Kaya apa ya ndek ciri khas. Duwe no. Neng khas karo cirine kok akeh cirine. Kokean ciri para mampu piye. Mulane kuwi. Iki ngene Mbak Apri. Tas pundi? Ora eleng-eleke beliaunya Mas Widodo iki gandeng panjenengan iki rak temene panjenengane Pak Suparjo. Nggih. Padha-padha bakulane mobil. Nggih, showroom. Lah, showroom. Lah Mas Widodo disuwun pinarak ana ing pemanggungan mau rak wis nyawer saiki nembang gendut utawa nyanyi gendut. Boten ngira-ngira hormat Mas Widodo. Mas Widodo. Katuran minggah panggung nyaket kalian widodari kekalih menika Mas. Sini Monggo. deket sama Dedek cantik sini. Kersanipun diterapi ri. Ah. Tepatipun Mas. Manuke dosa Allah. Mas Wid wah iki luar biasa. Mas Wid iki wis tenan. Kuwi nek saben taun pisan mesti Agustusan iki mesti dangdutan, iya ta? Wis turun nekake artis-artis sing luar biasa. Wes, sugeng dalu Kang Mas. Sugeng dalu Bapak. Selamat malam Mas Wid. Mulai iki dereke karo duplikate anu. Lah, niki gandeng sing jumeneng Kyai kalih. Ha? Menika pun pas sing tuwa karo tuwa, sing enom karo sing enom. Nek aku wis tuwa wis menep kok Pris tidak mikir duniawi. Lah kuwi lek Bejo Darmaji kuwi mau punden dalang saka kene. Nggih. Ya. Nuwun sewu Mas Wid. Nggih Bapak. Kula nyuwun supados panjenengan nembang Jambu Walas. Jambu Walas Bapak. Nggih. Nyuwun izin Pak Parjo. Oh, mboten napa-napa. Rekan-rekan, bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Menawi diizinkan yang nyanyi Pak Babinsan apa Pak Babin Kamtipmas kula sawer sekalian. Pak Monggo Pak Tentara apa Pak Polisi? Ampun Pak, kula wedi digaruk lho Pak. Pak Babin, monggo Pak Babin Kamtipmas. Menawi Jenengan sing nyanyi kula sing nyawer. Nggih. Lah, cocok. Oh, nggih kersa nggih. Izin nggih Bapak. Nggih, monggo Mas, nggih. Insyaallah 2026 Nggih. wayangan Pak Tantut
Amin. Kula janji kalih panitia. Nggih. Menawi Pak Tantut kula donatur 20 juta, nak mboten Pak Tantut donaturnya 2 juta. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak lah. Saking aku karo Mas Wit iki kaya sedulur kok. Monggo Pak cocok. Monggo Pak Tarman. Nggih, menika saking Bapak Babinsa nggih. Merdeka. Iya. Sugeng dalu Pak Sutarman. Hawane nek salim ro Pak Sutarman kok pengen dibedil ya. Tembak Pak. Nggih kelahmu kuwi kok. Bedile cilik lho, Pak. Bos, izin bos. Nggih. Jane kula izin kali anak kula niku lho, ben anak kula meneng munggah jane ngono. Mboten napa-napa sampean teng mriku niku. Kuwi sampean mewakili dari Pepadi. Nggih. Wong Pepadi nggih meh pelantikan niki. Nggih. Menika Pak Sugeng dalu Pak Tarman. Pak Tarman nggih. Nggih Pak Sutarman. Nggih. Dalemipun asli pundi Pak panjenengan Pak? Kawula kelahiran Sragen Gondang. Oh, Gondang. Sragen Nipun Bu Timur. Harni, Pak Mulyanto, Pak Sudir ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Nah, menika Pak Wit menika nggih Boyolali aslinipun Pak Apri. Boyolali ini pun pundi to nek Pokoke Wonosegoro menika. Wonosegoro. Wonoseganten nggih. Aja nek desa ki coba basakku goblokmu. Kok ini nempel-nempel ki? Pak Tarman. Saya Bayu lho ya. Pripun? Nggih. Nuwun sewu panjenengan badhe nembang napa Pak Jambalas menika? Oh, Jambalas ha nggih. Duetipun kalih ingkang setengah dadi napa sing pun dadi? Manut. Ya ngaten mawon Pak, nyuwun ngapunten duetipun apa sinden ngaten. Pun langsung mawon ngaten niku, langsung jenengan tak piyai tegas. Tegas Pak. Nawi ngeten iki mboten resiko anti meteng. Pundi Nek jenengan? golek sing gemati kaya kula Pak gemati. Enten sing anu ngik-ngik ngoten lho. Nggih, mboten Niki enten. mawon. Nggih, nggih. Ya, mangga. Diaturke jam balas to. Oke. Ya, karo Pri, karo kowe Pri. Oke, Bos. Elek duduk. Iya, monggo Bapak-bapak. Hei, hei. Pak Tarman. Pak iki ada. Kula tengah nggih. Kelingan manis eseme. Manis sesame. Tur kelingan manis kembuyune. Kemuyune. Tresno ati. Ati dadah. Nandeng ati. Waduh, terima kasih. Tangan patiku pikon dadi duwene. Asik. Sukses Pak Parjo. Sayange wis duwe bojo. Duwe bojo. Nanging aku kebaco tresno. Tresno. Relongso rasane ati. Yen aku ora melu duweni. Campur alat raune ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, tuku mobil nggone Pak Parjo. Asik. Sumparing batin yen kula dijadi kawin. Tekading ati ora bakal urung ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Walas deh manis Manis sekali. sing digagas tak anteni Mobile. Pak Widodo monggo. Sayange wis duwe bojo.
aku dik kebacut tresno nelongso asane ngerti karep atiku nanggap Pak Tantut malih asik gagas wis duwe bojo akeh pula ada semut durung rondo aja direbut asik Pak Babisa tumpaning batin yen kula dijadi kali tekadeng ati ora bakal ganti. sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ati yen dok duweni. Oke, matur nuwun Pak Widodo. Matur nuwun Pak Tarman, Pak Widodo. Aman damai selalu. Luar matur biasa. suwun Bapak. Nuwun sewu, bukane beliaunya ki mau piye-piye Pri. Pak Tarman itu adalah aparat tapi seneng neng budaya ngene iki. Nah, engko nek neng piyai sing matur nuwun Kang Mas. Waduh, matur nuwun sangat. Mbak Nuwun nggih Pak De Bejo. Waduh. Mbak Nuwun Pak Widodo. Atas-atas mandhapipun. Kok mental guel. Kok kowe seri iki ya nyapa. Mbar mah cekel mike. Ayo Mas Rangga jumeneng saking pelengganipun. Oke, dadah. Pelak. Iya. Awas. Ya. Yuk. Aduh Rangga bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Dua malam berpisah, coba kasih effortnya saja. Ayo Rangga Samudra. Sugeng dalu Mas Rangga. Wilujeng dalu Pak Tantut. Oh, ada. Sampan sik kuliah ya Mas ya? Nggih, pangestunipun. Nang endi? Institut Seni Indonesia Surakarta. Semester pira? 7. Berarti delongkas wisuda. Pangestunipun. Semangat ya, Le. Nggih. Sukses ya, Le. Amin. Jaluk apa ngestu Pakmu gede sik. Sinten? Mimin. Ngene. Nuwun sewu, iki mau lemu joget kurang maksimal. Nah, nek maksimal lemu joget engko tak sawer dhewe. Oh, ngono. Aja dikira aku ki mau langsung nyawer kowe. Awas, mikir disalahke sik. Ayo, mikir disalahke sik. Ya, ayo Warma, ayo Warma tung-tung, ayo. Awas. Awas Le. Satu. Ya, satu. Awas. Aduh Rangga bukan
Oh, tenan no. Nyo Mas. Sik, kae lak ning ketan kae. Nggih. Jujur 50. Niki kan gone sinden. Lah ya jujurne ning kono. Ijol kese. Ijol kese. Ijol kese. 100. Ya, ijol kese. Ijol kese. Sing 50 baleke pake. Iya 50 ya 50 iki wis. Gusti Allah. Karo anake lanang iso ngono. Aku tegel kok. Maksudnya karo anak lanang karo bojoku tegel kok. Wah wis. Lah iya. Iki panyuwun saking Mas Purwadi Samarindawa dadi ngersake lagune karanganku apa kuwi Mudangan Ninggal Janji. Ning gane kerangga musik ya nyuwun pangapura Mas Purwadi. Diaturke wae Lintang Asmara karya anakku lanang sing bedhug niku Mas. Ingkang jedor ngedram menika Mas. Penciptanipun Lintang Asmara. Iya. Ayo kaya ngapa? Nek lagumu ka judule apa le? Gayo Lintang. Gayo Lintang. Sing tenanan lho kaya wong anu Gayo Lintang iki karyamu apa jura? Nggih. Oh lah ngono. Gayo Lintang. Delem ora. Neng YouTube wis eneng ya di YouTube ya. Sampun. YouTube Iki malah karyane sing anyar iki sing lagi metu sore mau ditokke karo Mbak Silvi Kumalasari. Judule apa le lagumu? Semoro. Semoro. Ayak Semoro. Luar biasa lho. Le. Iso ngripta lagu ya, Nak. Nyiptake lagu. Malah pinter. Ya Mbak Trias ya Lintang Asmara. Ya mangga. Saiki anu mangga jemen saking palangganipun. Oke dadas Mbak Trias. Nah, lah ya drung neng. Ayo le. Ora liwat iki panyuwun saka Mas Andi Pencil Pedan iki ya mirsani Pak Dekomir saking Manyaran Wonogiri nggih mirsani tan kantun Lek Slamet saking Ceper nggih mirsani matur nuwun sangat. Ya. Ya Lintang Asmara diaturke. Ya. Ya mangga dados ya mangga. Ha.
Nggih matur nuwun sanget.